Bapak, Bu, nggih, niki ngapunten enake duduk napa berdiri mawon niki. Niki karena ini niku zaman sekarang kadose kula harus menghadap kamera niki. Ngeten. Nggih, soalnya niki nyuwun sewu kula niku alhamdulillah awet enom. Nak lenggah wedine mboten ketok. Tapi mboten napa-napa. Ngeten nggih, men kaya dai-dai sing mendahului saya yang tua-tua nggih. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Nusalli wa nusallimu alal khairil anam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Bapak Ibu jamaah sholat subuh dan kuliah subuh ngoten nggih. Masjid Al-Manar Parakan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama monggo nggih kita sama-sama panjatkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang dimana Allah menika telah mencurahkan banyak sekali kenikmatannya kepada kita semua. Kenikmatannya banyak sekali Bapak Ibu. Nak jenengan kersa ngitung-ngitung nggih, mau menghitung kenikmatan ingkang sampun diparingi Gusti Allah menika, nak basane cah enom sakniki niku impossible. Napa niku Mbah impossible Mbah? Hah? Nggih, kena ngoten nggih kena. Nggih, intine pun mustahil ngoten niku nggih. Ora bakal iso ngoten. Soalipun apa? Soalipun iku kathah sanget leh jenengan kedep ngoten. Leh jenengan bernapas ngoten. Nak teng mriki enten sing tiyang rumah sakit ngoten. Cobi napa niku galon oksigen teng rumah sakit niku pinten harganya? Ah nggih. Larang intine nggih Mbah. Larang. Nggih niku cobi seumpami kula panjenengan sami niki dalam berkehidupan sehari-hari niku diken bayar. Niku kira-kira entek pirang galon, kira-kira artonipun yang dikeluarkan itu berapa? Ngoten niku. Nah, jadi banyak sekali kalau kita mau menghitung-hitung kenikmatan dari Gusti Allah. Dan kalau mau hitung-hitungan niku pun mboten saged Pak Bu. Karena rahmatnya Gusti Allah niku Masya Allah. Sakniki ngeten mawon. Kita hidup di dunia niki kan diibaratke nopo seperti mampir minum, mampir ambil minum kan ngoten, diibaratkan seperti itu. Nah, kula lan panjenengan sami niki sebenarnya mulai sadar dan tobat atau ibadahnya mulai diterima tuh umur berapa? Saya ibaratkan mawon kula lan panjenengan sami niki mulai diterima atau mulai tobatnya pas balik umur 17 tahun misal. Kemudian nanti meninggal pas umur 50 tahun misal. Berarti ada berapa tahun itu kita di dunia? Ada 33 tahun. Kurang lebih seperti itu. Nak salah ngapunten soalnya tangi turun iki. Tasih ngantuk jujur mawon. Nggih, niku kira-kira ada 33 tahun nggih sekitar sak niku. Itu apakah semua amalan ibadahnya niku benar-benar diterima oleh Allah? Apakah amalan ibadahnya niku semuanya bener-bener nggih niatnya tuh karena Allah Ta'ala napa mboten? Nah itu kalau kita napa namanya hitung-hitungan kita ibadah di dunia misal cuma 33 tahun, tapi nanti balasan Allah teng akhirat niku kagem orang yang beriman surga dan itu kholidina fiha abada. Nah, jadi nek hitung-hitungan niku mboten saged. Gusti Allah niku apean banget istilahnya. Nggih toh.
Lah wong ibadah mau 33 tahun niku dereng karo anak jebule enten sing mboten diterima. Belum juga kalau ternyata banyak maksiatnya. Ngoten niku. Cuman balasan Allah apa? Khalidina fiha abada. Teng surga niku saklawase, selama-lamanya. Itu kalau sadarnya baru umur 17. Lah nak sadari pas gek tua. Niku kinten-kinten beribadah di dunia cuman berapa tahun. Seperti itu. Cuman balasan Allah apa? Karena Allah niku Maha Pengampun, Maha Pemurah. Nggih, makanipun doa yang sering kita ucapkan ketika bulan puasa niku napa? Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'anni. Ya Allah, Allahumma innaka sungguhnya engkau afuwun maha pemaaf, karim maha mulia, tuhibbul afwa, maka napa namine yang mencintai segala bentuk pemaafan. Fa'fu'ani, maka maafkanlah aku. Nah niki karena Gusti Allah niku maha apian ngoten nggih istilahnya. Makanya apa? Makanya nggih niku nak kula lan panjenengan sami niku ajeng hitung-hitungan kalian Gusti Allah niku mboten bakalan saged. Pun kenikmatannya banyak, kalau panjenengan pandai bersyukur niku pun juga bakal ditambah. Kan ngoten. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabil syadid. Ngoten. Terus menawi jenengan pandai bersyukur maka akan ditambahkan kenikmatannya kalian Gusti Allah. Ngoten iku. Nah tinggal Bapak Ibu semuanya, sebenarnya bagaimana cara kita niku bersyukur, pandai-pandai bersyukur ben ditambah nikmate sama Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Apakah cukup dengan kita biqaulina alhamdulillahirabbil alamin? Apakah cukup semacam itu? Misal juga kita mengaku cinta kepada Nabi Muhammad juga seperti itu. Sholawat serta salam sebagai bentuk rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad. Marilah senantiasa kita haturkan kepada beliau. Allahumma sholli wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala ali Muhammad. Seperti itu. Apakah cukup? Nggih. Kita bersyukur kalian Gusti Allah niku hanya dengan mengucap hamdalah, atau perumpamaan lain kita niku mengaku cinta kepada Nabi Muhammad tapi napa namine hanya sholawat niku cukup napa mboten? Nggih, yang namanya suatu hal niku harus ada pembuktiannya. Kan ngoten. Sami kalih kula lan panjenengan sami niku bersyukur datang Gusti Allah cinta kepada Nabi Muhammad niku nggih harus ada pembuktiannya. Mboten saged nak mung omong tok ngoten. Mboten saged. Nggih, mboten saged. Harus ada pembuktiannya. Nggih nak diibaratke bapak-bapak kalih ibu-ibu ngoten nggih. Biasane dilem ngono. Wah, bojoku kok ayumen ngono. Misal ngoten niku, misal. Permisalan ngoten nggih, Bu. Wajahmu bagaikan rembulan, misal kayak ngono. Misal. Permisalan niki, Bu. Nggih. Tapi nyuwun sewu. Nggih, tapi nyuwun sewu, mboten nate dinehi duit blonjo misal. Mboten nate ditukokke mas-masan. Mboten nate dijak dolan. Niku janjane cinta bener napa mboten, Bu? Kurang banter. Oh, mboten, Pak. Mriki enten sing ngoten niku. Angkat tangan. Oke. Iku secara logika niku omong tok niku ndobos ibaratnya kan ngoten. Terus akhirnya ngoten niku nggih Bapak Ibu sedaya mawon. Bagaimana cara membuktikannya? Nggih dibuktikan lewat perbuatan. Sami, kula lan panjenengan sami mengaku bersyukur kepada Allah. Nggih, wong Gusti Allah niku sudah sangat apian. Harusnya kan kita sebagai orang beriman niku walladzina amanu asyaddu hubbalillah kan ngoten. Jadi mahabbah kali Gusti Allah niku. Cintanya terbukti dari syukur. Syukurnya terbukti nggih dari perbuatan kita sehari-hari. Ngoten niku. Ketika mengaku cinta kepada Rasulullah, nggih bagaimana kita mengikuti sunah-sunahnya, mengikuti ajarannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita mengaku cinta kepada Allah, bersyukur kepada Allah, nggih sami kita memanfaatkan kenikmatan yang sudah diberikan Allah tadi itu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah niku berarti terbukti. Ngoten niku. Dan alhamdulillah
pada saat ini kita mungkin akan membuktikan nggih rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala karena kita telah memanfaatkan nikmatani maghbunun katsirum minan nas. Dua kenikmatan ingkang sering manusia niku lupa, ingkang manusia niku lalai. Kenikmatan nopo niko? Adalah kenikmatan as-shihah wal faragu, yaitu nikmat kesehatan dan nikmat waktu luang. Dan iki alhamdulillah Bapak Ibu sedaya mawon bisa rawuh teng mriki di majelis yang mulia, di tempat yang mulia rumah Allah, di waktu yang mulia, kemudian di bulan yang mulia juga. Jadi niki masya Allah, dan alhamdulillah kita memanfaatkannya dengan baik dengan majelis ilmu. Niki alhamdulillah saya bisa bersilaturahim teng mriki diparakan. Nggih, alhamdulillah kemarin dihubungi kula nggih di WA. Kemudian juga Pak PTM saya, sekarang saya teng pundi niki namine teng Kedu. Teng Mergawati. Teng griyane Pak Nur. Iya menika. Dan insya Allah niki kula kegiatan Mubalik Hijrah niki sekitar 20 hari ini sudah memasuki hari yang 9 nggih. Leres mboten? Oh iya yang ke-9. Nggih kula nggih supe niki. Nggih soalé makan al insan makan khata wa nisyan ngoten. Ah menungso niku tempate salah dan juga lupa. Tolong dimaklumi ngoten nggih. Senajan kula tasih enom lho ya. Oke, Bapak Ibu, alhamdulillah niki. Niki saderengipun ajeng kenalan, dereng napa mboten niki? Ajeng kenalan. Mboten kenal napa pripun niki? Dereng kenal? Kebangetan nak mboten kenal niku. Kula niku terkenal kok. Nggih wong mpun nate mlebet TV. Nggih to, nggih pun ngoten mawon. Nggih, ajeng kenalan tenan niki. Nggih pun, asmi kula Wildan Mauzakawali Saptian, asalipun saking Solo 3. Nggih, saking Solo 3. Alhamdulillah sakniki sekolah teng Mualimin Jogja. Sakniki kelas 2 aliyah, kelas 2 SMA, tapi alhamdulillah awet muda. Nggih, awet cilik awet muda ya kena. Intine nggih niku ngoten nggih. Alhamdulillah menika. Pripun ngoten Bapak Ibu, kenalane ngoten mawon nggih. Soalnya kan enten istilah mengatakan tak kenal maka kenalan. Loh, lah nggih. Ra kenal ya ke kenalan. Makanya tadi saya kenalan sepintas ngoten nggih. Men sayang kan ngoten. Nah, kan istilahnya ngoten niku. Nggih, Bapak Ibu jamaah kuliah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kembali tadi kepada syukur nggih. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yaitu membuktikan kenikmatan yang sudah diberikan Allah tadi itu untuk beribadah nggih kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan masya Allah di bulan Ramadan ini ibaratnya kita itu diberikan kesempatan Bapak Ibu, diberikan kesempatan untuk membuktikan bahwa kenikmatan yang telah diberikan Allah tadi itu kita manfaatkan untuk beribadah, untuk beramal soleh. Seperti itu. Dimana bulan puasa niki bulan yang penuh dengan keistimewaan. Nggih. Oh niku kuliah subuh sing mriko niku kula denger pas ning mriki bulan Ramadan niku bulan ingkang penuh keistimewaan ngoten. Nggih, ngoten nggih. Nggih, soalnya penting pundi-pundi janjane niku sing disampaikan nggih niku mawon. Makanya kadang penceramah niku nak diundang ping loro niku janjane rada males. Soalnya napa biasanya materine wis kentekan. Terus bingung ajeng nyampaikan apa. Terbukti wong niku nggih nyampekne sami kemuliaan bulan Ramadan. Nggih, tapi berhubung manusia niku tempatnya khata wa nisyan, tempatnya salah ya lali. Makanya wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Saling menasihati dalam kebenaran ya dalam kesabaran. Soalnya ngapunten mawon, jenengan nak ngandani anake misal. Niku nak mung pisan pindho, kira-kira digugu napa mboten? Mboten nggih. Niku kudu ping bola-bali. Nggih sami sakjane kula lan panjenengan sami ngoten nggih, menawi lupa ngoten, makanya di dalam ilmu pendidikan nggih, dan kita semua hakikatnya niki pelajar semua sebenarnya. Hakikatnya tetap pelajar. Amargine napa? Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu niku dari ayunan hingga liang lahat. Dadose meskipun sakniki pun lulus sekolah ngoten nggih, sing lulus napa dereng lulus niku hakikatnya tetap pelajar.
Karena di kehidupan ini kita juga belajar. Meskipun dalil napa niku tujuan umat manusia diciptakan di muka bumi niku napa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Tapi ayat pertama yang diturunkan niku napa? Iqra, perintah untuk membaca. Secara tidak langsung Iqra niki jajane lebih dulu. Kalau secara silsilah ngoten. Ini membuktikan apa? Meskipun tujuan kita ibadah, dalam ibadah niku kita nggih perlu belajar. Jadi kan tahu caranya ibadah niku nggih butuh ilmu. Ilmu didapatkan dengan cara belajar. Maka hakikatnya niki belajar. Nah, dalam belajar niku mergo menungso niku sok lalinan, ngoten niku. Makanya perlu namanya teng ilmu pendidikan sing namine murojaah. Murojaah niku napa? Diulangi, didres meneh nak ngaji. Ngoten niku. Teng mriku enten sing namine tikror. Tikror niku mengulang, terus diulang terus, men iling terus, men terpatri di dalam hati. Terpatri di dalam jiwa akhirnya bisa diamalkan dalam kebiasaan sehari-hari. Kan ngoten. Makanya perlu niku pengulangan. Dadi niki kula ulang janjane Bapak Ibu mesine wis bosen. Kok sing disampaike kuwi-kuwi wae. Mesti surah Al-Baqarah ayat 183. Oke to wis apal to? Wis, jarine setan-setan dibelenggu kok jane sing maksiat. Misal enek sing takon ngoten juga, nggih, soalnya nggih biasanya sing disampaikan nggih niku-niku mawon, tapi mboten napa-napa. Nah niku sebagai bentuk daripada kula panjenengan sami niku murojaah. Niku. Sebagaimana teng Al-Qur'an nggih, tak murojaah mulih niki nggih. Niki mesine wis do hafal to niki nggih. Nggih. Ya a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nah niki dalil andalan puasa niki. Nggih. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana orang-orang sebelum kamu supaya kamu bertakwa. Nah, Bapak Ibu, nggih, kalau kita kembali kepada kaidah usul fikih al-aslu fil amri lil wujub, pada dasarnya setiap perintah itu menunjukkan kepada kewajiban. Nah, nek teng surah Al-Baqarah niki nggih wis bentuke amr perintah, nggih diwajibkan, nggih langsung maknane wajib ngoten. Dados langsung ultimatum. Nak poso niki hukume wajib. Nak jenengan ajeng golek teng Al-Qur'an niku contone kathah. Misal perintah salat, aqimis shalah. Perintah napa melih? Zakat. Pripun bunyine? Ngertos mboten? Wa atu zakah. Terus napa melih? Perintah napa melih? Perintah patuh kepada orang tua. Pripun Bu? Lali. Mboten napa-napa menungso tempate lali. Misal perintah membaca Iqra, ngoten. Pokoke kathah sangat. Perintah nikah nggih wonten. Fangkihu ma tabalakum minan nisa'i masawasura sawaruba ngoten niku. Nah, niku nak dikembalikan kepada kaidah al-aslu fil amri lil wujub, berarti nikah lebih daripada satu niku wajib. Wajib mboten, Bu? Wajib mboten, Pak? Wajib. Nggih, wajib. Nak kepepet. Wah makanya kemudian ada lanjutannya wala tadulu ala ghairihi illa biqarinah, kecuali ada dalil lain yang memalingkannya. Nggih sami. Teng mriki diwajibkan puasa tapi nggih habis itu dikasih keterangan juga apabila dalam keadaan safar nggih atau dalam keadaan marid ngoten nggih sakit maka bisa diganti min ayamin ukhor di hari yang lain kan ngoten. Wah niki dados Gusti Allah sekali lagi niki apian banget. Wis ngenai bonus teng bulan puasa nggih ngenai bonus njuk nak mboten kuat nggih mboten napa-napa enten ruksahe. Wah niki saya apian banget. Di mana tujuannya niku la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun niku untuk menjadi orang sing padha takwa. Takwa niku napa? Takwa niku kula lan panjenengan sami niku mentaati perintah Allah dan menjauhi larangannya. Dados tiyang ingkang mutakin. Nah, cuma di sini dados tiyang sing mutakin teng mriki niku tidak segampang itu. Wah, tidak segampang itu. Ora gur panjenengan ngibadah ning bulan Ramadan njuk teko-teko dados tiyang mutakin mboten saged. Niku harus enten sing namine teng mriki kata la'ala niku menunjukkan kata kesungguhan. Jadi dalam kita beribadah niku nggih kudu sungguh-sungguh untuk dapat memperoleh derajat ingkang mutakin menika. Harus sungguh-sungguh. Nah niki Masya Allah
kita kembali lagi kepada keistimewaan bulan Ramadan. Karena memang di bulan Ramadan niku Bapak Ibu, niku selain ibadah puasanya itu kalau kita maknai, kalau kita tadaburi itu benar-benar melatih jiwa kita. Tapi selain itu, amalan-amalan di dalam puasa niku secara tidak langsung melatih kebiasaan kita. Melatih kebiasaan kita, habituasi kita untuk menjadi orang yang takwa. Belum lagi dengan bonus-bonus pahala-pahala ingkang diparingi kalian Gusti Allah. Kan ngoten. Pertama, idza dakhala Ramadan futihat abwabul jannah wa ghulliqat abwabun nar wa sufidatis sayatin. Ketika datang bulan Ramadan, maka dibukanya pintu-pintu surga. Kemudian apa meleh? Ditutup pintu-pintu neraka. Kemudian dibelenggunya setan-setan. Tapi pertanyaannya kok ijek wae enek sing maksiat. Ijek wae enek sing mukel. Ijek wae enek sing boten salat. Wah niku berarti setane sinten sakniki? Setane sinten ngoten niku. Nah, sebenarnya niki mung napa namine kiasan Bapak Ibu, kiasan. Terus ibarate nyuwun sewu mawon, niki mergo sifate hamba, nggih, sifate menungso, nek enek bonus niku seneng. Niku wajar. Nggih. Makane pas enek bonus saking Gusti Allah niki dikeki bonus kathah niku teko-teko do semangat nang ibadah. Nggih napa mboten? Nggih, pahalane dilipat gandakan ngoten niku to. Pahalane dilipat gandakan. Ketika pahalanya dilipat gandakan, kemudian enten malam Lailatul Qadar, wah akhirnya semangat nih ibadah. Apalagi di bulan puasa, bulan ingkang penuh magfirah, penuh ampunan. Ngoten niku, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Kan ngoten. Teng hadis niku disebutkan bahwa akan diampuni dosa-dosa yang telah lalu, kan ngoten niku. Wah niku mergo akeh bonuse niku, akhirnya kita sebagai hamba niku, nggih jenenge hamba to ya. Sifatnya hamba. Akhirnya niku seneng, akhirnya teko-teko semangat lagi ibadah. Teko-teko semangat lagi ibadah. Makanya secara tidak langsung pintu surga niku terbuka. Soalnya do semangat sing ibadah. Ngoten niku. Kemudian wa ghulliqat abwabun nar, dan ditutupnya pintu-pintu neraka. Karena apa? Karena yo do tobat. Ngoten niku. Ngerti bulan puasa niku bulan yang penuh magfirah, akhirnya do tobat. Akhirnya karena do tobat menika, akhirnya napa namine? Pintu neraka ditutup. Ketika pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, jadi secara otomatis setan-setan itu istilahnya dibelenggu. Jadi ngoten niku Bapak Ibu. Jadi di bulan Ramadan ini saking istimewanya nggih, bonus-bonusnya akeh, tapi sing kadang rodoke niku nggih, wah niku kita itu datang kalau ada maunya ngoten niku. Misal ge enten hajat ngoten niku, salat ngibadahe tenanan. Baru kuwi lanjut maksiat meleh. Wah niki sing maksudnya napa niku janjane perlu mulai kita himbau, kita antisipasi terkait istiqomah menika. Di bulan Ramadan niki jangankan mangke ketika keluar dari bulan Ramadan, pas ning bulan Ramadan we istiqomah we kadang mboten. Leres napa mboten? Leres napa mboten Pak Bu? Misalkan tarawih awal-awal niku mesti lak rame. Mriki ngoten mboten? Tapi nanti tunggulah masanya. Ketika mendekati bulan Idul Fitri, mana yang lebih ramai antara sok masjid dengan pasar? Nggih, monggo niku mang dipirsani. Soalipun apa? Wah niki pun Bapak Ibu pun do geger. Sesuk meh tuku kain, meh gawe baju kopel. Baju kopel ya Bu nggih. Nggih napa mboten? Mboten, leh nukoke sandangan anake. Ngoten. Nek mboten, ayo lek tuku daginge saiki regane selak larang. Ayo yo lek tuku saiki iki lho. Sekalian mau tak ceritani. Kela mau bar aku entuk kabar. Ayo jarene tobat wis mulai meneh maksiate mboten istiqomah le tobat. Akan ngoten niku. Mriki ngoten apa mboten, Bu? Mboten nggih insyaallah nggih. Amin alhamdulillah kan ngoten. Oh mboten enten. Mboten benten niku mripun? Oh mboten beda. Astagfirullah. Kula nyuwun sewu niki kula mboten tiyang Temanggung, mboten pati paham. Terus ngoten niku. Padahal nganu perintah istiqomah niku kan disandingi kalau perintah beriman kepada Allah, tu'minu billah semastaqim. Nah, ketika perintah istiqomah niki disandingkan kalih perintah untuk beriman kepada Allah, berarti niki Allah kan memberi perhatian khusus. Ngoten niku mengenai istiqomah menika.
Nah, makanya istiqomah niki penting. Dan pada hakikatnya Bapak Ibu, ketika di bulan Ramadan kita niku banyak amalan-amalan soleh, puasa, jiwanya terlatih, ngoten niku. Niku sebenarnya seharusnya secara otomatis niku pun dados kebiasaan. Kebiasaan. Soalnya kebiasaan niku napa namine terbentuk niku sekitar 30 sampai 40 hari. Makanya kenapa puasa niku 1 bulan sebenarnya secara tidak langsung untuk melatih kebiasaan kita. Dan sing jenenge wong niku nak pun biasa, nak njuk mboten dilakoni niku biasanya rasane enek sing aneh. Biasanya ngoten niku, diibaratke jenengan masak opor tapi ra enek santene. Niku enak napa mboten? Aneh nggih. Aneh mboten, Pak? Bojone tahu masak ngoten niku. Misal ngoten. Permisalan melih, jenengan tumbas ayam geprek. Ayam geprek niku nggih biasane niku digeprek sambel sak pitike. Tapi kula iki rada aneh, rada lucu nak jumpai tuku ayam geprek kok sambelnya dipisah. Niki kula pesen bagi yang jualan ayam geprek nggih. Aja dipisah. Rasane wagu. Saestu. Ngoten niku. Soale sing biasane niku ayam geprek ya digeprek sak sambele sak pitike. Krek ngoten. Men sambele meresap kan ngoten niku. Ai ge esuk-esuk wis rasa mikir panganan. Astagfirullah ana. Mangke nak jenengan malah batal dosa jariyahe kula mingin-mingini kan ngoten. Mboten niki perumpamaan Bapak Ibu. Perumpamaan niku ayam geprek. Nggih sami. Bagaimana kita niku sebenarnya menumbuhkan suatu perasaan pas mangke di bulan Syawal niku biasanya aku poso kok saiki ra poso ya. Oh, engko lah pas wis entuk poso meneh aku tak poso Senin Kamis. Misal, karena puasa tidak hanya di bulan Ramadan. Kan ngoten niku. Misal, ketika nanti sudah keluar bulan Ramadan, biasanya kula niku tadarus teng masjid. Kok sakniki mboten tadarus? Ayo tak ngajak ibu-ibu sekalian. Tak ngajak tadarus, tak ngajak bapak-bapak sekalian kok jagongan ngopi. Ngoten niku. Tak ngajak tadarus. Niku masyaallah. Nggih. Nah, makanya seperti itu. Monggo ibadah puasa Ramadan niki jangan hanya dijadikan sebagai rutinitas tahunan belaka yang berlalu tanpa arti dan makna. Tapi niku harus benar-benar dimaknai, diresapi. Wong sakjane jenengan niku cukup ibadah puasa nak diresapi niku kathah hikmahe. Ngoten niku. Seumpami panjenengan niku napa namine siang-siang bolong, panas, nak temanggung insyaallah mboten panas niki. Niki umate jamaahe soleh-solehah sedaya. Amin. Ngoten. Dimuliakan kali Gusti Allah dadi mendung terus gitu wingi. Ah nggih, kan hujan niku kan berkah kan ngoten nggih. Rahmat ngoten. Ah nggih, ngoten niku. Misal siang-siang bolong ngoten niku, ah nggih, panas, berkegiatan ya. Terus tiba-tiba kita teng lingkungan niku mboten enten sinten-sinten. Teko-teko ning kulkas niku. Wah, enek opo kae? Enek Sprite. Enek Coca-Cola. Sup buah. Es dawet. Wah, wis do ngiler. Napa melih? Kathah. Wah niki boten berasa mingin-mingini niki nggih. Janjane nak panjenengan kersa niku ajeng mok mimik sak ibrit ngoten niku. Janjane mboten masalah. Ora enek sing ndelok. Kenapa mboten? Masalah mboten Pak Bu? Oh, jawabnya ragu. Masalah napa mboten? Masalah. Alhamdulillah niki jawabnya do masalah. Wah niki membuktikan sebenarnya teng bulan Ramadan niki kejujuran kita kepada Allah niku diuji. Jujur kita kepada Allah. Jadi rasa ihsan, sifat ihsan kita kepada Allah, ihsan niku napa? Ketika nalika jenengan niku ibadah niku selalu merasa senantiasa diawasi kalian Gusti Allah. Nah niku ihsan. Nah niku dilatih. Nak panjenengan niku napa namine teng Ramadan niku pun duweni sifat ihsan dan saged istiqomah teng bulan-bulan lainnya. Ketika panjenengan niku ibadah ajeng napa-napa niku wedi kalian Gusti Allah. Wedi nak didelok. Akhire panjenengan ajeng maksiat niku mboten kersa. Nah niku dilatih teng wulan Ramadan. Ngoten niku. Niku pertama. Kemudian nak jenengan nembe teng wulan Ramadan niku mestine kesabaran yang diuji dan kudu diempet. Misal isuk-isuk gek nyantai ngrungokke radio bapak-bapak ngoten niku. Ngoten niku nggih. Gek santai ngrungokke radio ya toh.
bar kuliah subuh. Nah, bisa jadi nanti kejadian bener. Teko anak-anake teko mecahke nopo ngoten niku barang. Meh mangkat sekolah kok ndelalae polah sik njuk ngepecahke barang. Piye-piye harus ditahan emosinya. Ngoten niku. Nggih, daripada mangke dikeplaki anake nangis mutung ra gelem sekolah. Malah repot. Ngoten niku. Wah, makane niki teng bulan Ramadan niku serba semuanya diuji. Kesabaran kita ketika nanti sudah jam 5 di waktu-waktu krusial di mana weteng mulai kluruk. Kan ngoten niku, biasanya ngoten. Nggih to. Lah niku kesabaran kita diuji gimana kita bisa menahan itu semua. Ngoten niku. Dan secara tidak langsung teng bulan Ramadan niki kula lan panjenengan sami niku selain fi'li taati juga dilatih buat tarkul ma'asi. Tarkul ma'asi niku napa? Panjenengan niku mencegah diri dari kemaksiatan. Dan niki nak turene Imam Nawawi sebenarnya tarkul ma'asi niki sakjane luwih hebat daripada fi'li taati. Kenapa demikian? Kenapa demikian Pak Bu? Karena ngeten. Sakniki wong sing rajin tadarus niku kathah napa mboten? Teng mriki kathah sing rajin tadarus. Kathah pinten tiange? Nggih ngoten. Wong sing rajin traweh kathah napa mboten? Kathah. Wong sing rajin pengajian kathah napa mboten? Jajane nglakoni kebaikan niku gampang, garek dilakoni. Nggih napa mboten? Jajane opo angele ngoten to? Masalah ikhlas ra ikhlas kuwi pikir keri. Nak kita sebagai orang awam niku Pak Bu, nak nunggone ikhlas ra enek ikhlase. Kan dasar ibadah niku kan enten telu. Pertama nopo? Pertama niku karena mahabbah, karena cinta. Nak sakit karena cinta niku Masya Allah saya banget. Yang kedua karena rojak, berharap. Yang ketiga karena khauf, karena takut. Nah rojak kalih khauf niki kudu di manajemen. Ketika terlalu khauf nanti kados khawarij, ketika terlalu rojak nanti kados murjiah. Ngoten niku. Nah niku kudu di manajemen. Dan kita sebagai orang awam niku janjane angel. Nak tenan kalih Gusti Allah tuh karena cinta niku rada angel janjane. Mesti enek sing dikarepke. Mumpung Ramadan menak engko entuk malam Lailatul Qadar ngono. Mungkin terkadang Mas itu. Dadi nak me ikhlas niku aku engko ninggalke iki ngoten niku. Dadose ikhlas iki kadang angel. Dadine teko dilakoni mawon mboten napa-napa. Janjane gampang fi'li taati niku. Tapi sing angel niku tarkul ma'asi. Jenengan rajin pengajian nggih, rajin tadarus nggih. Tapi dereng karuan iso mandek leh ngrasani tanggane. Misal nggih ngoten niku. Bapake dereng karuan iso mandek padu karo bojone misal. Ngoten niku. Dereng karuan. Tapi ketika kita sudah bisa tarkul ma'asi, sudah bisa napa namine? Mencegah diri dari kemaksiatan, niku suatu kebanggaan tersendiri sebenarnya. Ngoten niku. Terus kadang ini harus kita upayakan nih tarkul ma'asi dan niku dilatih sebenarnya di bulan Ramadan. Ngoten niku. Dan makanya nggih, selain itu monggo setiap apapun nggih, janjane Islam niku penak Pak Bu. Jenengan niku ibadah. Niku semua ibadah nggih, niku sebenarnya aktivitas sehari-hari nak diniatke ibadah niku ya nilainya ibadah. Kan ngoten. Makanya akan datang suatu masa yaitu ibadah terbaik suatu umat niku adalah tidur. Leres akan datang niku ibadah terbaik sebuah umat itu adalah tidur. Ketika tidur niku memang diniatkan kagem tarkul ma'asi. Makanya monggo setiap mubah yang kita lakukan, setiap aktivitas mubah boleh yang kita lakukan niku diniatkan untuk tarkul ma'asi, untuk menghindari daripada maksiat. Makanya ulama-ulama riyen niku misal mboten saged bubuk, begadang, arek diniatkan niku kagem tarkul ma'asi. Aku tak jagoan karo kancaku, tak gojek karo kancaku, tak niati tarkul ma'asi men ra maksiat. Misal ngoten niku. Gini niku malah sae ketika diniatkan untuk ibadah khususnya untuk tarkul ma'asi. Niku saya bakat alhamdulillah karena keasikan bercanda kalih rencangipun sampai nanti pagi ngoten niku nggih. Sampai pagi akhirnya lali mau aku jane pengen maling ning ra sida. Mau jane pengen zina ning ra sida. Alhamdulillah. Ha niku menawi diniatkan kagem tarkul ma'asi dan itu bisa kita latih di bulan suci Ramadan. Terus penak kemawon Bapak Ibu nggih. Niki teng bulan Ramadan pokoknya sedaya mawon ibadah panjenengan niataken niku nggih aktivitas panjenengan mangke seumpami enek bakul sayur lewat tin ngoten niku. Misal nggih tumbas dinten ibadah, engko nggih masak engko buka, nggih masak engko sahur, nggih. Karena Allah taala untuk napa namine? Untuk menumbuhkan energi teng keluarga ngoten. Men keluargane semangat anggenipun ibadah, men keluargane semangat anggenipun
bekerja, kan ngoten niku diniatke kagem ibadah Masya Allah. Dan alangkah baiknya setiap aktivitas yang kita lakukan itu berdiniatkan dengan ibadah, diikrarkan dengan awal Bismillahirrahmanirrahim. Soalnya kadang kita salah dalam pemikiran, salah dalam mengerti juga. Kadang niku aku tak maem sing okeh men wareg misal ngoten niku. Padahal wareg niku sing ngeki Gusti Allah. Wah niku kan pun dadi syirik janjane niku. Makanya cari amannya niku diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim, diniatnya kagem ibadah. Masya Allah niku. Kalau panjenengan niku saged ngoten niku, insya Allah semua aktivitas panjenengan bakal bernilai ibadah dan uripe panjenengan niku insya Allah berkah. Berkah niku napa to Pak Bu? Berkah niku ziyadatul khair wa ziyadatul maslahah. Bertambahnya nggih kebaikan, bertambahnya kebahagiaan. Dan niku bakal tercipta nak jenengan niku napa? Nak jenengan niku insya Allah hidupnya tambah baik, tambah soleh. Ngoten niku. Soalnya ngapunten mawon, harta pangkat jabatan niku mboten bakal menjamin jenengan niku bakal bahagia. Ngoten niku. Misal, nggih, sing duwe sawah kathah, luas, ombo, ngoten niku nggih. Niku kudune duwe kebon sak endi-endi akeh luas, kudune logikane niku bahagia. Terus napa mboten? Wong bondone kathah kok. Kan ngoten. Tapi pada realitanya mboten bahagia, ben bengi ra iso turu kok enek tikus sing ngrikiti napa ora. Engko enek hamane ora, astagfirullah aku mau lali nyemproti. Ngoten niku. Arek udan-udan direwangi, wah kudu tak semproti, nek ora engko aku rugi. Ngoten niku pas panen. Misalkan ngoten niku, arek mboten bahagia. Niku ada indikasi niku uripe mboten berkah. Ada indikasi. Ngoten niku. Misal jenengan gadah ruko. Rukone ndelalai lali dikancing. Ngoten niku. Oh arek mboten ayem. Mau ki lali, wis tak kancing apa durung ya mau ya. Padahal barang-barange jek ning jero kabeh ngoten. Supe dibeto misal seperti itu. Kemudian contoh apalagi banyak. Jabatan niku mboten menjamin jenengan bahagia. Nggih, ketika sudah menjadi pejabat ngoten mesti beban morale akeh. Tanggung jawabnya kathah. Niku malah kadang ora saya bahagia, malah saya mumet. Leres sama mboten? Leres. Nggih mriki Pak RT Pak RW ngalami mungkin. Tapi Pak RT Pak RW niki Masya Allah niku pejabat sing 24 jam nonstop nggih. Ibadah niku didedikasikan untuk masyarakat, tapi ora digaji. Niku Pak RT kali Pak RW insya Allah ahli surga. Amin. Amin. Ngoten niku. Jadi tidak menjamin, apalagi mangke nak mikir sesuk tahun ngarep aku meh nyalon meneh ora ya. Ini strategi semacam apa yang harus aku lakukan untuk mengalahkan partai ini. Misal seperti itu. Aku kudu nyapke amplop piro niki. Kira-kira balik modal apa ora ngoten. Ana ngoten niku. Ah niku nak pun mboten berkah niku dadose mangke ngoten niku. Kan seperti itu. Tapi nek panjenengan uripe pun dipenake mawon, santai mawon, apa anane, pokoke ridho kalih nopo ingkang sampun diparingi kalih Gusti Allah dan semuanya niku diniatkan untuk ibadah. Insyaallah uripe bakal berkah. Apalagi kita lakukan di bulan suci Ramadan. Dan jangan lupa istiqomah. Delok wae engko pas meh Idul Fitri niku. Wah niku tapi pada hakikatnya ngeten niku Pak Bu. Niki saya niku ngomong teng ngarep niki sebelum kula akhirnya niki selalu saya sampaikan ketika saya ngomong di depan. Nggih. Maksud saya teng mriki niku mboten kagem nuturi, mboten kagem gurui napa malih menasihati, ngoten nggih. Karena kula niku hakikate niki nggih sinau, ngoten. Nggih belajar. Kula yakin teng mriki niku kathah Bapak Ibu alim ulama sing ilmune niku mesine luwih dhuwur saking kula. Pengalamane nggih saya kathah, ngoten niku. Makane kula niki nggih ibaratnya mubalik ijah rencang-rencang kula niki nggih niku nggih belajar. Monggo dinehi wadah nak salah mboten napa-napa. Wong menungso niku tempate salah. Dikembalikan lagi. Al insanu makanu khata wa nisyan. Dikembalikan lagi ke situ. Ayo kanca-kanca kula nganti apal. Kuwi kok mesti nak salah alasanmu kuwi to Dan. Lah iya. Kan ngoten niku. Nggih monggo dimaklumi. Nggih kula mripun-mripun iki nggih tasih remaja, tasih cah enom Pak Bu. Nggih sok nakal, ya sok ngengkel. Nak mboten percaya tekono Bapak Ibu kula. Jajane sok detori sok dikepleki ngoten niku. Ah niki rencana kula nak do ngengkel nggih mboten napa-napa saestu Pak. Ditiati mawon mboten napa-napa. Ngoten niku. Soale nggih maksudnya di sisa hari ke-20 berarti 9 garek pirang dina niki nggih. Ah nggih pokoke niku. Oke niku. Wah niku monggo dianggap kados anak sendiri, monggo diberdayakan.
semuanya. Jajane rencang-rencang kula niki saya pinter. Saking kula niki saya pinter, lebih pinter sebenarnya. Cuman bedane mboten kepeksa. Kula niki saestu nggih janjane kepeksa. Ayo mboten napa-napa. Karena niki perintah dakwah, are samina wa ata'na kan ngoten. Apalagi niki untuk dalam rangka belajar ngoten niku. Nggih ngoten mawon, sekedhik mawon nggih Pak Bu nggih. Soalipun kula niki mangke perjalanan ting Kedu. Dados niki teman-teman Bali Gejrah niki janjane sibuk padat. Dan niku didedikasikan untuk masyarakat insyaallah. Nggih niku. Wah niki wis do pringas-pringis kanca-kancaku niki. Wah bangga tenan aku ngono. Hati-hati kok lek do sombong malah hati-hati niki, dijogo atine. Kan ngoten niku. Wah niki misale napa niku bibar niki paling jam 6 sampai jam 7 kula leren sik. Jam 7 ke 8 niku teng SMP Muh Kandangan. Bar niku lanjut ngajar teng SMP Muh Kalih Kedu. Bar niku lanjut ngajar SD. Bar niku Jumatan. Jumat niki nggih. Oh nggih, supe kula. Jumat. Bar niku kula ning PDM audiensi kagem acara tablik akbar kalih kajian pimpinan tanggal 2 April. Bar niku mangke ngisi menjelang berbuka teng Kewangan sekalian imam tarawih teng mriko. Nang mangke bali teng Kedu tadarus dugi jam 10. Dadi full. Ngoten niku tak cerita. Rencang-rencang kula ning teng mriki jajane nggih saya sibuk, tapi mungkin mboten dipamerke. Aku niki mboten pamer niki niatke syiar ngoten nggih. Karena kadang kebaikan niku kudu terlihat soalnya nak terlihat niku mboten ngerti. Niki makanya dalam rangka napa niku mengajak kepada kebaikan, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kadang kebaikan niku harus diketokke. Ngoten niku. Demi nanti kita untuk menjadi umat terbaik. Soalnya kalau panjenengan sami niki mlebet surga nak dhewe tok ya suwung. Gitu. Makanya nak mlebet surga, ibu-ibu do kangen aku biasane gosip karo tanggoku sing iki. Kok saiki ra iso, kok kurang nikmat ngono. Jan, tapi ting puasa niki jan nikmat Pak Bapak Bu. Jujur mawon. Jenengan niku ting puasa masyaallah Gusti Allah itu maha baik. Kalau tekankan sekali lagi, makanan sing biasa mawon niku nak wis dugi bulan puasa, niku iso dadi enak banget pas poso. Teko banyu putih kayak es ngono wis segere ra mekakat. Terus napa mboten? Kula ngapunten mboten mengini-mengini, tapi cen niku nikmate orang puasa niku pertama ketika berbuka, kedua ketika bertemu dengan Tuhannya. Bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Wah nikmat sing pertama niki sing kita jumpai di alam dunia niku. Pokoknya pas buka niku apa wae enak. Maka niki definisi saking istilah semuanya itu akan indah pada masanya. Wah. Oke, terus makane nak jenengan niku cen wayahe ngeleh, yo makanan napa mon mesine enak ngoten niku. Kecuali cen mboten layak dimaem. Niku beda cerita. Tapi pada dasarnya nak jenengan ngeleh teko nasi kayak sambel ngoten niku. Enak insyaallah. Kepepet piye meneh nak mboten maem kan ngoten. Jadi ngoten itu. Jadi mohon bersabar, pasti dalam Bapak Ibu menunggu ya. Menunggu itu kan berat. Ya napa mboten Bu? Menunggu itu berat. Cuman dalam proses menunggu nanti panjenengan akan menemukan sebuah kenikmatan dari menunggu. Makanya ditunggu mawon, isih suwe niki bukane. Oke, ngoten mawon. Kula nak kakek kegiatan mangke wedine sayah ngoten to. Niki cekal semanten mawon mboten sak kata-kata wedine nak tak sampai ke sedaya mangke nak diundang melih bingung asing nyampe ki apa. Terus ngoten mawon, niki ngapunten nak kathah kliental-klientune kula nggih berarti masih belajar nggih Pak Bu. Monggo diingatkan nak enten salahe. Sekian saking kula. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.